Bapak Ibu, para kadang kinasih simbah-simbah lan adik-adik, para rama suster bruder berkah dalem Gusti, sugeng rawuh wonten ing PDSK channel menika. Kados pundi kabar panjenengan? Mugi-mugi bagas kasarasan kesehatan kawilujengan tansah mengku kula panjenengan sami anggenipun kelampahi gesang ing dinten menika. Lan mugi-mugi lumantar panglimbang basa Jawi waosan Injil kula panjenengan sansaya saged gayuh iman kapitadosan ingkang leres lan mantep. Langkung-langkung anggenipun kula panjenengan lelono ing alam donya menika manggih kabegjan jati, pangan sing sejati injih menika Gusti Yesus pribadi. Waosan-waosan dinten-dinten kapengker ngajak kula panjenengan supados sadar bilih anggenipun gesang ing alam donya menika ampun ngantos namung buru pangan kadonyan, pangan sing mung agawe wareg badan ragane awake dhewe, ning ya pangan sing marai wareg rohanine awake dhewe, jiwane awake dhewe. Ingkang ing sakmangke asung kekuatan anggenipun gayuh gesang kasuwargan. Kadangkala ana ing urip iki sacara badani, sacara raga kuat, ning roe jiwane meletre. Wonten to tiyang sing wah nek jak gelut mbok menawa menangan, ning nek diunekke sithik langsung tersinggung, langsung emosi, jiwane ora trima. Diseneni sithik nangis utawa ya emosi, kaya bocah cilik sing ora bisa nanggapi masukan-masukan sacara dewasa, sacara wicaksana. Jiwane durung santosa. Kosok wangsulipun wonten simbah-simbah sing ragane mbok menawa wis ringkih, disenggol sithik ngambruk, ning jiwane kuat. Mbok nyambut gawe ketekuk ringkel, apa-apa susah, nglampahi urip ya ora gampang, ning saged nglampahi menika kanthi setya, kepara kanthi kapitadosan sing kuat, mbok uripe rekoso. Lah menika mratandani bilih kasantosaning raga dereng temtu adamel santosaning jiwa, lan koso wangsulipun kasantosaning jiwa boten berbanding lurus kalian kasantosaning raga. Gusti Yesus lumantar waosan Injil dinten menika paring pitedah dumateng para murid tiyang kathah lan kula panjenengan sami. Bilih panjenengane menika rotine ngagesang sing kedah kula panjenengan tedha saben dinten saben saat kanggo kasantosaning jiwa. Pramila monggo kita pirengaken sabda dalem Gusti ing dinten menika lan kita wiwiti kanthi sembahyang sawetawis. Konjo ing asma dalem Hyang Rama saha Hyang Putra tuwin Hyang Roh Suci. Amin. Suawi sami munjuk. Gusti Yesus sabda dalem Hyang Rama ingkang sampun manjalma, mugi karsa ngandika dhateng kawula wonten ing asepen ing telenging manah kawula. Kabikao kegiatan lan panglipur ingkang manjing ing sabda dalem kapenuwana kawula mawira ing kawicaksanan dalem. Mugi-mugi srana anggen kawula maos lan mirengaken sabda dalem, kawula sansaya nunggil ing sampeyan dalem. Amin. Waosan Injil kapetik saking Injil Yohanes bab 6 ayat 3 ngantos dumugi 3 gangsal. Nalika samono wong-wong matur marang Gusti Yesus, "Pundi tandha pakaryan panjenengan supados kawula sami sumerep lan pitados ing panjenengan? Pundi pakaryan panjenengan? Para leluhur kita rumiyin sami dhahar manah wonten ing ora-ora samun kados kasebutipun. Roti saking swarga dipun paringaken minangka tedha." Gusti Yesus paring wangsulan, "Aku kandha sakbenere
kang diparingake Musa dudu roti saka ing swarga, roti sejati saka ing swarga kang maringake ramaku, awit rotine Allah yaiku kang tumurun saka ing swarga lan aweh urip marang donya. Wong-wong padha matur, Gusti, kula nyuwun dipun paringana roti mekaten menika ing saklajengipun. Gusti paring wangsulan, aku iki rotining urip, sing sapa sowan aku ora bakal luwe maneh, lan sing ngandel ing aku ora bakal ngelak maneh. Makaten sabda dalem Gusti. Suawi sami munjuk, Gusti, kawula munjuk sembah nuwun karana sabda dalem dadosa obor ingkang madangi margining gesang kawula. Katuntuna kawula sageta sabda dalem menika numusi manah ngantos tansah ngrembaka kangge nggayuh gesang ing swarga. Amin. Bapak Ibu para kadang kinasih simbah-simbah lan adik-adik, Gusti Yesus paring pitedah dumateng tiyang kathah ingkang nyuwun pratandha pakaryan dalem Gusti, bilih Gusti menika utusaning Allah. Gusti ngaken dados rotining gesang, lan kanthi pangaken menika Gusti ngersakake supados tiyang-tiyang sing pengin ngangsu lan nampi kasantosaning raga lan jiwa kanggo nggayuh pangan sing ora mung kadonyan ning panganing kasuwargan. Gusti ngersakake sing sapa sowan aku ora bakal luwe maneh, lan sing ngandel ing aku ora bakal ngelak maneh. Kanthi sabda dalem Gusti menika Gusti Yesus ngersakake supados tiyang-tiyang sing pengin nedha rotining gesang kanthi cara sowan ing panjenengane lan ngandel ing panjenengane. Menika sranane anggone awake dhewe nedha pangan rohani, pangan sing kanggo kasantosaning jiwa. Yen kula panjenengan anggenipun gesang namung marani sawah, marani kantor, marani papan-papan pakaryan sing kanggo kadonya lan ngandel bilih papan-papan menika saged kula panjenengan dadosaken srana kanggo nyukupi kabutuhaning donya, mung menika saben dintenipun. Nah, awake dhewe ya mung golek pangan raga kanggo kasantosaning raga, mbuh kuwi panganan, sandangan, papan, pendidikan, kesehatan, nggih namung kanggo kabutuhaning raga. Ning yen kula panjenengan ya makarya sowan ana ing papan-papan pakaryane awake dhewe lan ngandel pracaya bilih lumantar papan-papan anggone awake dhewe makarya, mbuh sawah, kantor, perusahaan, sekolahan, pemerintahan menika srana anggenipun kula panjenengan menuhi kebutuhan jasmani, awake dhewe ya dikersakake Gusti sowan lan pracaya ing ngarsa dalem Gusti. Lah Gusti wonten ing pundi? Miturut piwulangipun pasamuan suci, Gusti rawuh ana ing Ekaristi. Mila kula panjenengan nggih dikersakake Gusti supados sowan ana ing Ekaristi lan ngandel ana ing Ekaristi bilih Gusti Yesus paring berkah ngorbanake diri lan mbagikaken gesangipun kangge kula panjenengan lumantar komuni. Menika ingkang dadosaken kula panjenengan mirungganipun jiwane awake dhewe dadi santosa. Lan yen kula panjenengan saged nglarasaken gesang sing sacara ragawi lan rohani menika imbang, uripe awake dhewe bakal bejo, bakal bahagia, bungah lan ayem tentrem. Bapak Ibu saged mbuktekake kiyambak nggih, saben dina ora tau misa, ora tau sembayang, ora tau urip rohani, anane mung jasmani tok. Nyambut gawe awan sore ketekuk ringkel karo emosi, karo stres, karo mikir masalah werna-werna kanggo kebutuhaning urip kadonyan, kula kinten bakal cekak uripe, cepet tuwa lan ora bisa nikmati lampahing urip ing alam donya kanthi
bungah. Kosok wangsulipun yen bapak ibu umpamane namung buru urip rohani, saben dina nang gereja ora tau nyambut gawe, saben dina ekaristi ora tau asah-asah nang omah, ora tau resik-resik omah. Kula kinten nggih sami mawon. Mbok menawa sak cara rohani kuat, ning badane awake dhewe dadi ora sehat. Merga apa? Omahe reget, pangane ya ora terjamin. Lajeng nggih gerah saged sakit. Mila kedah imbang. Yen imbang menika lajeng ndadosaken kula panjenengan pribadi-pribadi sing wicaksana. Mila Gusti rotining gesang. Awit nggih roti kanggo urip jasmani menika tetep penting, ning ampun ngantos mung mandheg tekan rotining kajasmanen. Pinujia Allah sakmenika sarta ing salami-laminipun. Salam sehat, salam bahagia, salam katentreman. Lan mugi-mugi lumantar panglimbang dinten menika kula panjenengan tansah jinangkung ing berkah dalem Gusti ingkang Maha Kuwasa, Hyang Rama, Sang Hyang Putra, tuwin Hyang Roh Suci. Amin.